sumpak. Piye pi? Nepi ta? Nah, ngene lho rat rungokno iki, nopi pelajar ono iki wonge dadi MC. MC. Penarik benang merah ya pi. MC. MC lho. Kok saat ning Ponorogo iki nyapa? Sumpak. Heh? Sumpak. Sumpake nyapa? Gak bahagia aku saiki. Kok iso? Adsene ugal-ugalan kok gak happy piye? Yang anu ya, menyandang predikat King Quantity. King Quantity? King Quantity Desa Kenorejo. Kowe? Gak kuat? Gak kuat aku. Nanya apa? Kakan pikiran. Pikiran apa? Iku ngonten, pikirannya pokoknya sesuk ngonten apa ya. Iki kok orang ngaput jam ya ini. Nulis anak sing DM. Ya kan tugasmu. Kowe kan sebagai konten kreator tiap hari harus bikin konten. Nek kowe petani tiap hari kudu ning sawah, nek kowe kuli tiap hari kudu bangun omah. Tapi ya aku pengen istirahat. Istirahat itu istirahat, karena istirahat. Bukan iki istirahatnya nih ki. Pikirannya melaku pi. Melaku. Soalnya ki orang duit konten ngomong. Orang duit konten deh. Kadang kosong. Kosong. Kok iso kosong? Aku sering ngelamun ya Red. Ngelamun nyapa? Bu. Kosong. Lah nyapa sampai ngelamun? Andanya taruh kok. Iki kan aman. Duitmu luwih akeh timbang biyen. Terus cedak cacat, cedak wong tua. Enak kan uripmu saiki. Timbang wene Jakarta. Nyukin kok iso? Heeh. Saiki kaya raya Andik wisan, Bro. Belum amin. Arep tuku Brio ya, Andik. Kuwi deh, amin. Buk teramal ya aku. Apa? Buk ramal wis. Ya. Tak ramal. Tenan. Tahun ngarep, tahun ngarep. Tahun ngarep bro tuku Brio ucapannya sebagian dari kenyataan Nopianto gus Andi tuku Brio tapi terlalu ngoyak di terlalu ngejar butuh oleh adsen sak mene makanya budrek wes sak wajare sak oleh wae dia mau wancing kudu nggo sak karung bendino aja budrek kok waya wong mulai wae gak mulai kudu lah sak menit saya buat target ah ngoyak dunia bohong kau sak oleh gitu dulu inggone cacah nih lo penghasilan cacah dulu nggak bersyukur cacah video mu saya stabil lo alhamdulillah masih stabil ki ben happy nggak video-video yang manfaat channelmu gay promo usaha nih wong enak sing usaha batik promokno UMKM desa. UMKM desa tetangga desa apapun itu. Gak dibayar gak apa-apa, gak usah narif. Lek dikai ditampani. Energine wonge kan bahagia, gak nyetrum ning kowe. Nular. Makasih matur suwun Mas Andi wis dipromokno ngono-ngono. Merasa sangar ya aku ya iso. Iya. Nggih wong seneng. Influencer lho wis saiki. Mosok. Influencer wae. Rambutmu wis abang kok. Iki kobong. Piye rasane dadi semut rang-rang? Kobong. Wis jarang kumpul tomblok nyawae. Kok kres kowe? Ora. Apa sing bengi amar tomblok? Ben bengi. Nek sahur. Tomblok lagi apa saiki? Tomblok yo ngemangi goreng nek ya jambe. Yusuti. Yusuti jualan terus. Saiki ning desa nek pirang YouTuber. 14 pi. 14? 14 apa ya? Ada pertama kamu dihitung orang? Aku Nopek Novian Andik Nur Prabowo Didi Gembeng Kulot Channel Nyai Sopi. Nyai Sopi siapa? Pacarmu? Nyai Sopi, iya. Mantanmu? Iya. Pacar apa mantan? Mantan. Terus Iwan Dian, keluarga Zaki Depi wes terus Koret Ike Blotong Family Sodik gak Sodik ku Depi wes apa ya wes Depi Dian Kucing wes Dian Kucing Lento lah 13 Anggun 14 PI 15 15 channel 15 malahan wah weh sak weh 15 Mampir, channel yo. Desa Kenongerja Kecamatan Pilang Kenceng Kabupaten Madiun Mandore kowe Mandore
mandornya mumet piye kuline. Aku cacai maksudnya ben ngono lho. Apote yo sing akeh ben apa yo. Aku mau kalah aku karo anak karyawan iki. Ngono lho. Lah ora sing brodong aku terus. Ngomong lah mas, nyetrum mana dari sini? Iya, paling mau, paling enggak loro lho karena agak cacai. Enggak, kue piro? Ya aku bisa papap, limo Dino? Dino, telu, paling sidik. Paling sidik telu? Untuk selama ini telu. Berarti sebulan bisa ngulainya 90 video? Ya kurang lebih. Itu sama mas 90 video, UMKM sing mbok rekam. Pirang, pirang uang sing sun-sun yang kue. Iya betul. Selawe subscriber wi modalmu lho, Dik. Wakeh lho, iki nek dikelompokno siji-siji ya 26 ya. 26 saiki. Wis. Mundak saya jan. Mau ngajar mbok itu. Wis. Tidak. Recoil wis 40. Recoil 40. Recoil lagi panen iki wingi. Yo. Banter sing delok. Ter rekam kowe ya. Heeh. Banter. Mandor pucet iki piye? Targetmu apa to jane? Gara asmaramu kacau sih. Lah belo. Berarti iki piye? Nyewek sik ora? Ora sik. Yo. Ora ora aku nek ngono. Enek positif lho yo nek duwe cewek. Yo aku kudu golek bahagiamu apa? Hobimu apa? Hobiku. Sing wet sebab makuwi mbok lakokno. Bahagia ngono. Hobimu apa? Kau kerja terus soale, orang nak lara nih, hobimu kayak enak. Yo wi, kerugian gudak wi, gak pikir. Lak wi, atus kali yang buat rekam, ini kan kerja. Paya, so, liburan ya, jaring wi lo, jaring wi masih kerja itu nganih, cek laran rekam bareng ya. Double malan kerja nih. Dipikir penak ya, ya penak. Kesel. Imbang IKP kerjaan di, IKP kerjaan ngesel. Apa kerjaan ini gak kesel? Turunnya kesel, mau nganggur suwi kesel. Mungkin ini anu, kudu mengalahkan rasa bosan lho. Kudu merenung. Pentingnya merenung. Ngamun malah. Ngamun. Merah atau poso ya? Poso ya. Masa? Pengkira poso ini? Poso apa? Balongnya pengen 6. Balongnya pengen 6? Wih, poso ya cahaya? Akhirnya gak poso? Poso non, no. Gak buk bongkar barang tuh, senen ngomong aku. Ngonten mukbang siang di hujat, kok gak gembeng? Tau ya, mukbang siang-siang. Tau. Hujat. Apa gembeng lo aja. Apa jadi ngomong? Bawa goblok tuh. Apa tidak menghormati. Gak, aku makan bebek awan-awan ini gembeng. Niatku kan anu tau pesen GoFood jajal ngonten pesen GoFood. Nanti pangan gue. Enggak tak delik to. Dikon rekam. Pek malah dihujat. Dihujat. Dirujak netizen. Dirujak aku. Pengin sopae sing iki Muji kaya bar ditukokno HP wong. Ditukokno Muji. Ditransfer wong piro? 800.000 itu. Dikai tukar HP. Tiga donatur. Sopae. Ada Mas Andi, Mas Kamusan sama Mas Andi Bulang. Us. Mbok Suti, Kemato. Karo sapa? Wong hamba Allah, gak oleh disebut. Mbok Suti. Mbok Suti. Sopo nek? Muje Mbok U. Mbok muleh duwe. Teko sapa? Wong hamba Allah. Hamba Allah. Muleh akeh. Eh Muje klambi wis pengembuh. Dikirim kartok. Terus yang sakno karo King Muji. King Muji saiki namane. Tommy gak tau enak sing ngirimi. Oh, Tommy wis. Anggep sing kelataku ya anu pi. Enak enak sing gak pi. Sing gak rezeki. Heeh. Apa pi wis arek oleh HP? Sapa? Koret. Koret dikirimi uang HP. Koret dikirimi uang. Wis dikirim tapi dikirimi uang. Dedek iki ditukokno HP uang. Ditukokno HP uang. Iya ta? Ngeri wae iki pi. Enak-enak men wong-wong cacah. Iya. Ngono gak bersyukur. Kufur nikmat ya teh. Muni sih alhamdulillah ngono. Alhamdulillah. Sing banter. Alhamdulillah. Sing banter. Alhamdulillah. Tarik napas. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Widih. Gua sumo iki. Ngomong iki. Rencana ke depan bakalnya apa? Ya wi jirimu.
membantu UMKM. Membantu UMKM. Ya, diselingi lah. Karo memantau aktivitas. Memantau. Pokoknya konten kan tak gerono-rono gak pur. Wajah happy happy dong. Sekali saya manfaat. 400 video kowe. 400. 400 lebih ya. 400 lebih. Piro sing bermanfaat? Cukup ke diri sendiri ya San. Harus seolah ya membahagiakan orang juga ya. Iya no. Oke, sekarang Andi ada influencer. Influencer. Influencer kena merejo. Masar. Yes. Wes, terang net. Saya ini menggantikan Gus Tommy menemani Andi Nur. Sementara waktu. Sementara waktu karena Gus Tommy bertugas. Iya, Gus Tommy bertugas di warung nek esuk. Membantu Mbok Ti. Iya. Saya ini Jenderal Koret. Tiang Feng. Aja Jenderal loh. Panglima Koret. Iya. King of Kabut. King of Kabut. Nek jenengno penonton King of Kabut. Kok iso? Lah HP-ne delok lho kok kena nggo rekam ya. HP mu apa ta? Oh, HP murah. HP murah. HP murah. Masalah ngabut ya? Ngabut. Kamera ngarep. Ya. Baik. Baik. Ewonan. Ewon. Mental gak kok terus pedet deh. Ya. Wes pirang video ya King of Kabut. Lagi rolas paling kok. Lagi rolas. Lagi semangat-semangat ya wis. Ngene wis 400 video kok ngene iki. Senyum palsu ya? Senyum palsu, fake pisan. Pura-pura bahagia untuk kesenangan orang, diri sendiri merana. Nek kowe lemes muni aku seneng lho, Dik. Kok iso? Seneng. Dadi kan alasanku valid nek aku lemes. Berarti oh iya. Bahkan kan rasa nglesot, lemes. Biyen aku dia diarani wong males. Yo ngene iki, biyen aku ngejak kowe. Ayo to ndak ngrungke video ngomong ngono ae, ya to? Heeh. Lemes-lemes. Gak enak wong males iki. Nek kadung gempur nggo gempur sak kuat-kuate. Nek kadung lemes sing ngene iki. Ilang putih. Cahayane pucet. Wis ketok kuliah iki. Heeh. Nggih. Wis pi? Santai se. Males. 15 menit iki. Konten ngene tok ya. Kurang enak apa nggih monggo. Kowe lemes ngomong alon ngene iki enak sing delok ndik bersyukur. Iya, aku ya bersyukur. Akeh sing anu. Sing apa iki? Sing deloke kok saiki. Tapi jek lek nengke laput terus ya ngeyel upload. Aku sak lelek konten masih di atas 5000 mesti. Sak elek-elekmu. Sak bluk-blukmu. Sak bluk-bluk. Mangke wong iki kon ning lapangan ya bek lapangan. Kudune meniru semangat youtuber-youtuber sing ngono. Delok cacah lho, nek cacah apa delok wong-wong liya. Pokoke saiki jenengmu Andi Nur Manfaat Prabowo. Wede. Iya, Andi Nur Manfaat Prabowo. Wes, kudu manfaat. Itu bermanfaat aku. Seumpama somben YouTube-mu ambles tidake wis tau manfaat ke wong. Daripada tidak sama sekali. Tidak ya? Sama sekali. Saya kira manfaat buka no YouTube wong-wong kan itu manfaat. Boleh manfaat. Nah, manfaat sama nah. Raja nih lah ya YouTuber exposure-mu ngeri lho, Bi. Wes. Iku hitungane. Piye? Apa ya? Aku mbiyen iki ndi. Sampah-sampah kerjaanku sing aku regone gak cocok terus dilempari ning cacah, ke cacah kanca-kancaku sing kerja. Atusan lho, Dik. Ya ngene iki, aku kan gak apa. Ning enek ning kowe, ning dedek terus mbuwangun ning sarengisore. Oleh view. Itu hitungane apa? Irisan teko nggon aku sing aku gak upload. Itu kan kaya sing gak tak rawat. Untungnya enek kowe, enek cacah ngene. Dadi gak sia-sia lho. Mamu medun terus ae. Iya. Mlaku terus ilmumu. Wih di nomek nomian bu ngeri bu punjere di saat ngerjo lo kerjaan gak cocok rego nih lempar kaca dihitung-hitung lulu kok oleh inovasi ini kira inovasi ini 600an wih
wis sampai. Mantan nih, semandi. Siap, siap Gus. Semangat tau.